Wow. Matur kesun Kang, saiki ngali nang biro Kediri derek wis ana ning Devi Ade sing ape nyiarno berita pojok kulonan. Monggo ning. Matur nuwun nggih ning kalih rencang-rencang wonten JTV Surabaya. Sugeng dalunda, saniki kepanggih malih wonten pojok kulonan JTV Kediri kalian kula Devi Ade. Warta ingkang sepindah nggih menika kalih siswa madrasah wonten Kutha Kediri saged angsal juara setunggal lomba robot. Prestasi larenem kalih menika saged mbeta karmenan kagem sedaya masyarakat Kutha Kediri. Kalih siswa kelas 8 MTSN kalih Kutha Kediri inggih menika Bintang Gema Fitriansa kalian Alvareza Firdausi saged damel remen penggalih warga Kutha Kediri wonten prestasi nasional. Kalih larine menika saged dados juara setunggal lomba robotik madrasah taun 2021 ingkang diwontenaken kalian Direktorat KSKK Madrasah Kementerian Agama wonten tanggal 17 Oktober kepengker. Miturut Bintang Gema, salah setunggale peserta lomba robot pilih mulai remen robot-robotan saking alit. Mila mekaten, Bintang terus belajar wonten guru ingkang bimbing wonten sekolahan. Para ilmuwan alit menika wonten lomba robot kedah saingan kali peserta saking saubengi Nuswantoro. Amargi sampun saged nguasai program kalian misi, pungkasanipun saged juara setunggal. Bintang kalian Alvareza nggih pengen saged nderek lomba robot internasional. Hadiah juara menika damel sangu ngembangaken sinaune robot. Miturut guru ekstrakurikuler robotik MTSN kalih Kutha Kediri Julian Zahartian ngendikan, pilih remen sanget prestasinipun Bintang kalian Alvareza. Mila mekaten rencananipun kalih larine menika badhe digembleng malih supados saged angsal juara wonten lomba internasional. Tim Liputan, CTV.